kok wedi yo mas. Nek kudu kelangan anak e dhewe meneh. Kaya pas lahiran sing pertama kali. Dek. Iki nek sampe persilakalan. Iki angel iki dek, iso degradasi lho. Persil angel, tapi aku yo luwih angel mas nek gak ono sampean. Mbak. Pertandingan terakhir kon budal aja. Rumah usahamu perselatok mas. Saya butuh di supporteri. Aku mbak anak uki butuh di supporteri mas. Saya kisah beli perselamu. Apa aku mbak anakmu?